Nepangaken kalian kula Novi badhe ngaturaken tembang-tembang Jawi. Mugi-mugi tembang Jawi menika tansih saged kalestantunaken. Monggo sami midhangetaken. Serat ulang reh pupuh gambuh padha loro. Aja nganti kabanjut barang pola ingkang nora jujur yen kabanjut kucur sayek titan becik becik ngopo yoyo iku pitutur ingkang sa artinipun mawa basa Jawa yaiku aja nganti manungsa iku kulina nglakoni samubarang kang ora jujur. Yen wis kasep utawa kabanjur bakal gawe cilaka. Mesti wae iku ora becik. Mongko saka iku pro manungsa supaya mbudidaya ajaran utawa paugeran kang sejatinipun.